Wiwitane angine kenceng era umum kaya ning handa rek sang peke ayo kene jeng priyo Bagus Kang olah budaya Sowan menyang Kutha Gedhe Bendoro terus kayung yun selendang kuning monggo mriki ngajeng pelaminan kang saking wuke Suara kurang premono ning wasis ang ngungkrong ang ngungkrong mring bendara sang tiayu pijerengin cangake alis terus tresno sesideman Oh,
Thank you.
Monggo Pak De. Kang saking Pacitan. Pak Pornen kok sikile didengklek-dengklek iki lho, Mbak. Kita kesetrum nih kayak gini lagu ora suara sekarang lendang ya ajen. Nggih, Pak, nderek bahagia nggih, Pak nggih. Ayo lanjut. Aku nganti Banyu Bening. Penyanyi model kok ngene iki kan HE mesti mandrek. Jalur bayaran nek biasane. Nggih nek Cengkareng ngoten iku, Pak. Anggere HE nggih ngoten iku. Nek kira-kira ciri-ciri ora nganggo ya. Yo yo beda. Nek kula manggone enten kunciran, Mbak. Panjenengan. Enten kunciran. Nggih pun masuk Cengkareng. Berarti HE Mbak. Masuke mboten nggih. Yo wis abot-abot madani penyanyi ayu. Anjir, kedah ngoten.
Nggih ta, Mas Arwani. Lembar cukup. Matur nuwun. Jan. Tepuk tangan lho. Kok mosok ya siji mbok ya partisipasinya dong. Nanti ketemu dengan saya maju mapan. Maju mapan nggih. Amin. Mugi-mugi. Kita Pak Andono mudah-mudahan sehat terus, sukses terus Banyu Bening. Amin. Gye. Sampun. Dilanjut. Dilanjut kula kenapa pun biar ngoten. Ya, urung kroso to. Agung.